menawa wae bojomu ki lagi rada kelangan neting ati ngono ya. Ning bener sliramu jek tresno. Tresno banget Kakang. Saumpama bojomu wis pirang-pirang dina manggon ana kene ngono apa ya arep mbok tampa? Kira-kira wae ya kok. Ya mesti wae tak tampa to Kakang. Tenan kowe. Watone Ora lames. nyuwun sesupe iki meneh ora apa-apa. Oh, ora nyambung bab sesupe pusaka saka Iya, Kang Kakang. Mbok Kili Suci ngono ya. Entenono sawetara. Mun, bangun. Kok bangun to Kakang? Sapa ku? Kakang Panji Asmara bangun kok bangun iki isih sore lho. Saking kulino pun Kakang ki. Disusul bojomu. Jare bojomu ki purik tekan Narkowilis kene. Kang Mas Panji Asmara bangun ana kene. Mbok sengeni jarene. Lho, lali nyeneni dek kapan? Lho. Kene nyaket kene. Kang Mas Panji. Lah, Panjenengan kok wonten mriki to? lah bojomu wis pirang-pirang dina ana kene kok. Sampun mboten duka to? Kang Mas Panji menika lho kok lajeng ngaten to. Pandansari wonten pundi kok panjenengan piyambakan? Wah, lah aku ora nesu lho. Ndak ngomong sing cetha ngono lho ya. Aku kula ngomong pripun carane ben Yo kita. Lah ya piye ngono gen pangun ngono. Oh, Ya to. wong ayu. Sing merbawani. Oh, ngoten Inggih niku, dawuh sing dalem Kang Mas. Aja kaya Saestu mboten aja duka kakian sing to. guyu. Oh, sithik wae. Sak perlune wae iya. guyu. Prayagung. Oh, iya. Kakang Sriganata kok malah klesik-klesik ki ana apa to? Ora ngono, Pak. Iki mung ngular-ngulari bojomu Timenaja tumindak kang kaya mengkono kaya karepke mau. Oh, iya ben ora duka-duka meneh ya Kakang. Anu hawane iki rada sumuk aku tak mire sawetara. Ya wis kono dipenakke. Lho. Kakang? Wah, Kakang. Loh, itu Kang Mas, nyuwun Apa pangapunten menawi kedadosan kala wingi menika dadosaken panjenengan duka ingkang sanget. ora dadi boyo pangopo jiwa. Aku malah sing njaluk ngapura. Mbok menawa pas kuwi aku lali. Oh, ngaten saestu. Heeh. Inggih, matur sembah nuwun. Panjenengan sampun paring pangapunten dhateng kula. Wong ayu ki tangane wis alus kok. Panjenengan menika kok kaya lagi nyekel tanganku iki wae to. Sapa daten rak nggih sampun wangsul wangsul ngaten kok. Lah ya jane ya lagi pisan iki, Jen. Kok ngraosaken alus inggih wiwit rumiyin lak tangan kula panci alus ngaten. Iya, Panjenengan iya, menawi iya, paring pangalembono Wah. kaya bludru bineset kulitmu Iya, iya, diajeng iya. ngaten. Kene, Kula lungguh, kene, taksih lungguh, kene. kemutan kok. Nanging nyuwun pangapunten kok panjenengan kok bibar duka ngaten kok radi Rada apa? adatipun menika kalian kula rak langkung inggil Rada dhuwur to? panjenengan to. Aku bar kungkum. Oh, Dadi kangge kungkum sawis- banyu adem ki awakku mungkret. Oh, larak ngaten. Oh, dados menawi kungkum sedya panjenengan menika kangge ngilangi supados mboten Sumuk. duka kalian kula malih lajeng kungkum lajeng Iya. oh inggih mboten dados menapa kok Kang Mas. Ora apa-apa Inggih, to? Mboten menapa-menapa. Aku engko tak jinjit. Inggih, inggih. Badhe paring dawuh menapa? Dasar ayu tanku jiwa. Aduh, panjenengan menika kok ya saged gronjal-gronjal ngaten lolokipun tembang menika. Aku gandrung wong manis. Inggih pitados Kang Mas.
Lho. Oh, Panjenengan menika kok ngaten. aja mbok ubengke aku mu marai vertigo. Inggih kula kesupen menawi panjenengan menika gadah vertigo. Rada mrene kanggo tombo Inggih sampun saged kok anggenipun kula marak panjenengan. tombo kangen jroning ati. Kene tak pangku. Kiyat menapa mboten? Kuat. Kang Mas panjenengan menika lho piye to? Aku jenenge tak kuat-kuatke lho. Lah panjenengan menika ya piye to ora ngati-ati? Lah menika 27 kilo kok. Malah ngene iki apik. Inggih. Ning ngisor ngene iki malah apik. Semu murah ati. Piye to kok iki lah ngatep piye to kok? Gawe Kok ya rekoso men to? Lajeng kula menika. Lho kula menika lajeng kelangan nyeng to panjenengan menika. Ya muga-muga ora mung bengi iki tok. Latihanku lotan siwa latihan kula mboten siwa tresna dhateng panjenengan. Iya. Tresno asih. Lagian panjenengan kok ngono-ngono ngaten lho Kang Mas. Kok lajeng gecel ngaten to? Saking senengku Nanging mboten menapa-menapa. ning ngene wong ayu. Kados pundi? Meling supaya kabeh aja do moto awake dhewe. Sebabipun Lah pasangane ora patek ideal. panjenengan menika lho. Kowe iki kok ya dhuwur men to. Lah menika ngagem jenggel ngaten lho. Oh, dadi kowe nganggo Oh. Menika kelangenan kula menawi mboten ngagem jenggel ngaten nggih sajak mangke kabotan bokong menawi melajar. Kalau wau kula panjenengan duka lak kula lajeng melajar nyaut jenggel kersanipun cepet. Oh, mlayu njikuk sepatu bualangke. Menawi tegel badhe ngaten nanging kan mboten kula terus inggih dawuh dalem Kang Mas Panji asmara bangun. Tresnaku ora mung lair ning yo nganti tekan batin. Inggih. Semanten ugi kula Kang Mas.
Dia gandeng dhuwur aku kok. Ya mungkin apa-apa. Ibu sae. Nggih. Waduh. Sampe to apa-apa, ha? Gunung Sari, Gunung Sari. Gunung Sari. Dimas. Wes. Pun, kula wingi dikit. Dimas. Wes. Engko ora rampung-rampung. Ndak Mas kewengen. mboten menapa-menapa to? Mboten menapa-menapa to? Ya lara jane. Lho, kados pundi menika kaya kok sakit. Ku amplengi laraku nek mon kene dikampleng. Iki ngopo to Dimas, Mbok? Wes to. Jenengan niku ya gelem to kalih Panji Asmara bangun. Lah garwaku kok piye to kowe? Kalau mau sampun disio-sio kok isih Terus gelem ora gelem piye lho? Lho jenenge Tresna ya. Apa ora pangling iki kakangmu dhewe kok. Mbok piloro karepmu piye to? Bran karepe. Iki kakangmu Asmara bangun kok. Ha nggih Asmara bangun niku sampun miloro dateng Kang Mbok Sekartaji. Lho, buktine nyangkene ya padha tresnane kok ya. Nggih bojo melih. Lah kurang kok. Piye to? Kowe iki dewangi kok malah Oh nggih. nggugu karepmu dhewe. Nggih bojo melih namine Wandansari. Duwe bojo Wandansari ngono. Lah pirang-pirang dina cuma ndokno kene ora ndek bojo ngono kok. Lah. Kono loro. Terus pindah. Oh. Masa golek sing penak apa piye? Aku kok dadi ora mudeng ora dong to. Kono loro terus pindah. Lah kene Kang Mas ngendika menapa to? Kene. Sing prayoga jagongan sing becik kene ditata atimu. Apa bendeleng-bendeleng? Dimen aja panas wis. Wis. Sampun to Kang Mas panjenengan menika mbok nggih nang sare to? aku iki lagi anget-angete lho ki. Sampun ngaten to, sampun kawon ngaten lho kalau bras-bras jenengan. Wis. Aku ki ora kalah, ning aku ki ngalah. Kene lungguh kene Nggih, sing nggih. prayoga. Sekartaji kene ya Oh, kene. kula nggih, Bu. Milih kok nggon mburi dingklik kono kok. Sing ngarepan ambane kaya Pengen ngene. jejer karo pon kakak. Nah, Iya, Kakak. gampang ngene. Lah kula terus pripun niki? Kowe nyang kono wae. Kula ngadep. Penak ngono. Sareh to di aja. Ngene lho Sareh Bangsa. piye? Pun Mira padine ora Kang trimo iki wis Kang Mbok. mangerteni sejatining lelakon ya. Aja mburu nepsumu dhewe ora becik kedadeane. Lah, Saiki ngene. Ki pancen negara Jenggala maneh iki lagi kena pacoban. Ana mungsuh mungguing cangkelakan. Ora krasa mestine kowe. Ora krasa, Sing mriki Kakak. ados pundi to? Kang Mas Resi. Ora kulino nggelo teng olah rasa ya ora krasa kowe bakal ngene. Aku wis sarana ya. Yayi Panji Asmara bangun. nggih dawuh. Kowe tak tundung. Lho. Mboten iso dadi Lah panji. pun tundung mawon Kang Mas Resi. Durung rampung. Tak Seneng men ya nakon tundung. tundung kok seneng men. Lumarapo marang negara Bantar Samudra. Wektu dina iki sing dadi ratu Klana Jati Wasesa. Oh. Terus kersanipun? Jalukan negarane. Wih. Lah terus mungkin nek perang pripun? Ya ora bakal ana peperangan nganggo sarana. Oh. Aja mbok bethek nganggo perang nganggo piye-piye aku durung rampung. Oh nggih. Nganggo sarana bojomu Sekartaji gawanen wehna ijole kowe nglungguhi negara Wah, Bantar Samudra. To Kakang piye to? berat. Piye to? Kok aku diwenehne piye to aku ora Ngane-ngane tresno. ngoten to Kang Mas Resi. Lah nek kene lagi seneng-seneng sedhela kok terus mak nyuk. Kon wehke wong. Ning dijoli negara. Lah terus ngene piye? Wis ngene ki mung kanggo samudana. Nggih. Mung etok-etok ngono wae. Oh. Silihna bojomu Nggih. lenggah ana negara Bantar Samudra. Nggih. Paling ora suwene 40 dina.
Kowe Madeka Ratu ana Bantar Samudra. Ya kuwi siji-sijining sarana kanggo madhangake swasanana Jenggala Manik. Oh, Ngono ya, nggih. Kakang. Dadi ora tenanan ngono ya, Yayi. Ya mung manut. Manuta marang kakangmu. Lan kowe Gunung Sari, jampang ngono lakune kakangmu aja mbok culke. Gondelono saka Wis kadoan. ngerti aku urung, ngerti aku durung. Sekeng-wengking malah kula jejeki mengke. Ya aja ngono. Iki perkarane wis rampung sing mau. Oh, nggih, nggih, nggih. Iki ngrampungi perkara sak banjure ya. Manut kono tak pengestoni. Terus nyuwun pangapunten. Mangke kula pinanggih kalian Klono Jatiwasesa. Sapa mau? Bener Klono Jatiwas. Kono jati Terus kula nggih piandel niku napa? Iki. Aja nyawang wujud. Ya ngono lho, Kakang. Mung kados ngeten iki. Ya aja nyawang wujute ning katiyasane gilani. Niki mewon mau ngalahke. Ndegirise wis to. Buktekno ana negara Bantar Samudra. Siap. Nah, ngono becik gal to mandang. Pangestumu ya, Nami Kakang. ngaten. Ya sing ati-ati ya Yayi Sekataji. Muga-muga kasil. Oh, muga-muga tansah pinayungan Rajah Locaka Rahayu sak lakumu. Kono Ya, budal. Kakang. Monggo Kang Mas, Iya. Kono digandeng. Ya. Lho. Kita di ya ora apa-apa to. Kowe iki wekku. Wah, iki mbakyuku. Lah ning bojoku. Mbakyuku. Bojoku ya. Suwe. Ah. Yo, Ya ta? Yo. Ora tegel kowe tak tinggalke bakal tak jampangi saka kadoan. Sang Prabu menawi kula pirsani wiwit kala wau panjenengan menika tansah sungkawa ing galih. Wonten bab menapa to? Ih, yen mestine kowe wis tanggap yen Duk Rikala Semana Bandar Samudra kuwi ngluruk ana ing Jenggala. ih. Kepengin banget aku garwa ya kuwi Galuh Candra Kirana. Leres. Ning kasunyatane apa, Tik?
Kowe kuwi ratu kang nomor 2. Kudune bisa. Prajurit sing jandon-jandon kuwi kok malah kalah iki kepiye? Nggih. Nyuwun pangapunten sakderipun sinuwun. Kula menika nggih sampun nyagakaken sedaya para prajurit ingkang gambeng-gambeng. Nanging jur nyatanipun wonten sak madyaning palagan menika para prajurit saking Bandar Samudra sami kasoran boten saged nandhingi prajurit saking Jenggala. Ya kuwi. Saben ana untran-untran. Sing kleru iki ora kok Jenggala, sing kleru iki kowe sak kandhanmu. Ngerti ta? Sing Rasa bisa dirungokke yen aku ki ndika. Nggih. Gelem bayarane ra gelem gaweane. Yen mestine Nalendra Klana Tunjung Seta ya jati wasisa. Kuwi ngarepake marang Sekartaji kowe mangkat ndang njaluk ora ratune kon kluyuran rono. Sinut. Nggih. Estunipun kula menika inggih nggadahi pemanggih ingkang kados mekaten. Kula ngirit para prajurit, kula jak lumuruk wonten ing Jenggala ngebuk perang. Ning nyatanipun wong kula panjenengan piyambak nggih kasar menapa malih kula. Ya nek karoban mungsuh wong siji, mungsuh sakmono akeh sapa sing bisa nandingi tak kandhani? Yen koyo ngene iki terus piye? Lah menapa nggih badhe ajeng gebak perang malih. Wong nyatanipun kalah. Lah niku kedas pinti. Yen ngoten niku tentunikon Gusti menawa sampun menggalaken wong tumindak sing ora bener ki ora bakal kelakon, nggone bakal kula dereng rampung sing ngomong Kok sing tumindak ora bener sapa? Lah mestine ora Sinun Prabu. Aku kleru. Lah iya, wong Sinun anu napa niku? Napa? Wau sing jenengan mau? Nggih. Kang lamar ku mau. Oh, Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji menika sampun dipundhut garwa kalian Panji Asmara Bangun. Sesuk rasa nggo patih wae. Lah pripun to? Lah kowe mancasi kowe nglerokke ratune kuwi. Iso-iso kowe tak kunjara tak kandhani. Lah kula menika rak namung nglaresaken to Sin. Kamangka kathah para wanita ingkang ayu-ayu kok dadak milih sing wong wis duwe bojo. Lah niku lho. Kowe iki ora mikir apa? Ing ngarep aku kondo apa? Yen nganti aku kuwi ora iso garwa Sekartaji, pagebluk Mayangkara esuk lara sore mati. Nggih. Kula sowan sinuwun. Sinten niku? Engko. Blanyakan. Sopo kowe? Kula Panji Asmara Bangun. Piye? Sopo? Wah, jebule budet. Kok malah budek-budek iki Pisan sesembahan kula. sopo kowe, Gus? Lho kok sing ngerti jenengku ya? Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun. Iya. Kaya Hei, Panji Asmara Bangun. Waduh. Piye iki? Kok awakku dadi lumpuh? Iki piye lumpuh kabeh? Lho, prajurit kan lumpuh kabeh iki piye? Lah mau ngomongnya jarine nantang-nantang. Loh. Wah, Aku iki ampun, tambah dhisik iki. tambah dhisik. Tambahan iki gampang. Gampang tambahan iki. Kula
Ning aku tekoku kene. Ki arep ngendeh palungguanmu. Arep njaluk negara. Iya. Diapunmu negara dijaluk gancuk kowe. Ora ento ya aku tak bali to. Bali yo. Ya.